menika mbok menawi saged nyawiji kalih kita semua di panggung Bapak Lurah ya. Senario. Wonten pangandikan terus nanti habis itu yang dinanti-nanti adalah door press. Oh nggih niki kan sekalian minangkan Ibu Darmiati mawar kuning. Mawar kuning nggih untuk menghormati Pak Lurah nggih. Nggih matur nuwun 2 menit nggih. Wis maju. Ya wis. Korong menit mawon to, Pak. Jenengan ki arep tak nai spot kok kesusu lho. Niki dikei spot mboten? Ora usah. Ora usah ya wis. Bras-bras kaya Pak Lurah langsung. Lo tesih nggadahi tugas. Napa, Pak? Door press. Door press. Door press. Sisa-sisa tadi sore. Oh, ngaten. Nggih, sisa. Nyuwun tulung nggih Bapak Ibu sing duwe kupon didelok. Kula meng bacake ping pindho nek jenengan oleh jenengan pendet teng panitia belakang clear. Nggih. Dicatet tenanan, disiapke saiki. Monggo. Panitia? Nggih. Mbak Tatin mendet 5 lembar. Ya. Mbak Anissa mendet 4 lembar. Nggih. Oh, door press. Door press. Aku ora entuk kupon ya, Pak. Oke, sing siji kambing keri dewi. Yang hadiah utama nggih niku kambing. Hadiah utama kambing. Monggo Mbak Tatin. Mbak Tatin 5 lembar. 5 lembar. Merem Pak, merem apa melek? Diocak-ocak. Sik. Adepe nendi? Disiapke. Yo, ngono Bapak-bapak. Disiapkan. 2 3 Iyo. 4 5. Alah goda lho, Pak. Kok dong godani aku to mbok aja ngono kuwi to. 5. Oh. Aku Dibacakan. 4. Oke, Mbak Elisa ambil dulu 4 ya. 4. Kok numpuk. 1 loro. Numpuk 3. 4 sudah. Mbak Tatin dulu dibacakan. Siap. Hadiahnya TV. Sekarang hadiahnya TV nggih, Pak Hadiah Bu. TV. TV flat dicatat, diling-ling. Oke, saya bacakan. 0 Kosong. 8 2 5 0825. 0825. Dicatat Pak Panitia. Catat Diambil di nggih. belakang nggih TV flat. Ada? Oh, Diambil di panitia mboten mriki, Mas. nggih, niki nya. Langsung panitia nggih. Niki. Terus Lanjut. hadiahnya niki napa niki, Pak? TV. Setrika. Yo, Setrika. Yang kedua. Setrika. Aku sisan kabeh apa diselingi Nggih, Lisa? Mbak Lisa. Yo. 1 5 6 siji 5 6 1500 sewidak 6. Ada Tapi Mbak Lisa. 1566. 1566. Enten mboten? Gosokan. Ada gosokan lumayan, siap Bu. Nom. Diambil di belakang. Guys, Gosokan meneh. selanjutnya gosokan meneh. Nomere 0366. 0366. 0366 monggo dipendet. Diambil di belakang. panitia di belakang clear. Lanjutnya Gosokan meneh. gosokan meneh 0334. 0334. 0334 0334. diambil di belakang panggung. Terus ceret. Wah, apa namanya? ceret. Di cerete Lagi. wah nek ya aku ceret yo hadiah aku. Aku duwedus. Oke. 2302. 2302. Ono ora? Enek ora enek pokoknya nenten Tak buri. jupuk deleh mburi nggih. Termos. Termos 0309. 0309. Diambil di belakang. Termos. Termos lagi. Oke, termos lagi. 0829. 0829. Terima kasih. Diambil di belakang. Terus pinten nih? Lho engko luwih saka 10 kuwi ya. 2398.
2398. Ya, yang ketinggalan bisa lihat live streaming diundur oke dikit. 2398. Satu lagi. Apa iki hadiah? Apa Pak? Niku raket tok. Raket tok. Oh dibungkus ya. Ini sewakah nih. Oke. 0367. 0367. 0367. Muga-muga entuk ge entek ya. Maneman nek Cik. Terus kipas angin. Entek Pak, ampun telas Pak. Telas. Tasih mboten. Kok entek wektu Mas. Weduse kapan weduse? Mengko. Oh mengko. TP plate wonten nggih. Pun, songo Wedhus. niki wau. Wedhus. Kapan Pak? Jenengan ki get-geti masak sakniki lewat. Niki sing entuk wedhus. Yakin? Yakin Pak? Tahun kelahiranku. 19 Ini ora 1977. 1977. Konten. Oh, diambil di belakang. Ngapus. Entuk wedhus. Wedhus. Ayan. Isih pira, Pak? 1977 kapat kambing. Dapat wedus. Isih pira iki? Wedhus. Wedus. Ah, 5 lagi, tinggal 5 lagi nggih. 5 lagi. Selesai. Monggo, monggo. Mas Gade ngambil lah. Mas Gade ngambil 5 ya. Yo, ambil 5. Nanti tak kasih aku tak bacain. 5. Ya. Ndak ora 1. sida wayangan, 5 lagi rampung. 2. 2. 3. 4. Yang 5. merasa Oke. punya nomor menghubungi panitia di belakang clear. Sudah. Dah. Nyasa. Yo, selanjutnya. Yuk. 1961. 1961. Selanjutnya 1107. 1107. Oke, selanjutnya. Yo. 1468. 1468 Kelamet, Pak. 1468. 0452. 0452. Terakhir. Terakhir. 0748. 0748. Jam tangan Rolex. Jam tangan Rolex. Wah, elok. 0748 sinten menika ingkang angsal. Monggo menghubungi panitia Monggo menghubungi kemawon. panitia. Matur nuwun nggih, ini kelebihan 2 menit ternyata 4 menit. Enggak apa-apa, Enggak apa-apa, santai Pak. saja, Pak. Matur nuwun, terima Jeh, kasih. sembah Jenengan nuwun. ajeng ten pundi? Nyanyi Nyanyi riyen. riyen kok, Juk. Mriki, Pak, ten tengah, Pak. Nggo. Napa lagune, Pak? Lali janjine. Lali janjine. Lali janjine. Gandeng aku ora iso Spesial. nyanyi tak ngompahi wae. Hah? Gandeng ora iso nyanyi ngompahi. Oh, lanjut Wah, titip ya. toh, titip. Siap. Saged mawon. Saged tau Mas Dan? Saged. Oh, Nggih. kula kesupen pindah malih. Kula netepi darmaning tiyang sepuh Pak Seno Nggih. Nugroho. Kala rumiyin weling dateng kula. Mas Lurah, so nek anakku iso ndalang tanggapen. Alhamdulillah dalu menika kula pun nanggap Mas Gading Pawukin. Walu caripun Pak Lurah. Nggih. Muga-muga nek masyarakat Pilangrejo seneng sesuk nanggap meneh. Amin. Ngoten mawon Mas Gading matur Nggih, nuwun. Pak Lurah matur sembah nuwun. Nggih, Pak. Ampun lali jare Ben lali nek titip yo titip. Nek nyanyi dhewe. Mosok ditagih. Titip kok. Mengko ndak lali janjine. Aja lali janjine. Lah, nggih. Oh, nggih. Padha ya Pak. Lah Matur nuwun, alhamdulillah. Pak. Nggih, berkah barokah. Laris Laris, manis laris, bilis laris, bilis laris, laris. bilis bilis. Bilis-bilis. Tukon bobok, Tukon tukon bobok, pilis. tukon pilis, laris, laris. Niki masuk lagi Oh nggih, sinten? request lagu dari Sri Sunarto IKPR Gubuk Asmoro. Nggih, Gubuk siap. Asmoro. Lali janjine bersama Mbak Ika Suhesti dan Bu Neti Sulandari. Yo, Oke, maju yo. sekalian. Yo. Ayo, Mae. Di Spoti Sepatu kuwi mah nggih, Mas. Sekalian Langsung. anu apa? Oh, mawar kuning. Mawar kuning. Ya, iya. nggih, monggo Spoti.
Selamat malam Mbak Mas Ika Gading. dan Bu Neti. Iya, selamat malam. Selamat malam. Ibu Neti apa Mae? Mae. Oh, sing positif. Sing positif. Positif Mae. Oh lah iya, biasanya Mae kok terus ibuke. Lah nggih. Enek ngundang aku piye? Tante. Kakak. Oh kakak. Main ketok enom. Ayo. Ayo. Kakak tua ya. Kakak tua. Ora apa-apa Enek cek ngundang Mbak Tatin piye? Mbok De. Simo. Ora. Simo. Sapa? Mbah. Oh sih, Mbak. Ora apa-apa tak berkahi le. Ah iya. Nggih Mbah. Kewek men ya. Nggih. pamundutan Pak Lurah. Kali janjine komplit sak bawane sekong Pak Geter. Oh, anggitane Pak Geter iki. Dibaleni, didudak meneh. Oh. Ya giliran ya. Ya. Dina Minggu kang tak anti Wes. siji ya. Kowe loro, Bu Neti loro. Dina Tatin siji wae. Spesial yang belum maju dua-dua. Anane picersa maya Mae. Pintar golek alasan ngander angeduka Bareng. aku wis ora percaya. Janjane kowe nang ngendi galakatmu saja nyupiani atiku sujana janjane kowe nang ngendi galakatmu saja nyupiani atiku sujana kuwi kencang karo wanita liya. Matur, terima kasih. Matur sembah Sudah. nuwun. Lali janjine sampun dipinangani. Wah, iki Gubuk, sokeh gubuk. banget. Oh, gubuk. Gubuk podang kuning wajib nggih, Bu. Gubuk podang kuning. Nggih, menika wonten Mbak Oriza, wonten Mbak Ayu, wonten Bu Wahyu, wonten Bu Prastiwi. Sinten ingkang didhawuh Mas Gading? Wah, nika Bu Prastiwi. Bu Prastiwi. Silakan Ibu. Monggo nenek moyang. Kok nenek Kok nenek moyang iki lho. Sepoti mboten iki. Kali Mbak Orisa sekalian. Oh nggih. Kalian Mbak Dua. Oriza, ya. Nggih.
Oh alah. Mbah Pras. Nang mlaku kesandung kabel. Kok mbah to? Kok ya aja mbah. Terus apa? Tante. Wah. Jan. Ben aku ketok enom. Wong Mas Gading ngomong nenek moyang lho, Bu. Aja kok nenek direwangi dandan kok nenek. Wah iya. Nganu, tante berarti ya. Tante Pras. Tante Pras. Cantik sekali. Cantik sekali. Kayak bidadari. Kayak bidadari kesleo. Ngece tenan nek karo aku. Ben ra apa-apa wong talone lumayan apik. Dinyak ra apa-apa Le, sing penting aku sesuk ketok jak ya. Arep ming kon ngobong menyan. Nah, apal pisan ngantian. Monggo. Nggih, ada podang kuning, ada gubuk asmara, ada aja dibanding-bandingke. Ada Tiwul Gunung Kidul. Gunung Kidul. Ana Nyidam Sari. Nyidam Sari nggih wonten. Gubuk asmara? Gubuk asmara. Oke. Gubuk asmara. Monggo ingkang badhe minggah pareng. Lah napa ken minggah? Alah padune men entuk saweran. Ya meng tak kon nyanyi nggih. Lho mau ngidola kok naming Oh, mengidola tok to? Heeh. Akeh. Loh. Nggih. Oh, nggih. Ya. Hai. Dipanggil itu. Piye? Oh, nggih. Oh, nggih. Matur nuwun, nggih. Nggih. Nah. Waduh. Alhamdulillah. Siapa lagi? Siapa lagi? Jebul tenan tante-tante. Oh, Prastiwi dhewe nyanyi. Alhamdulillah. Bu Pras nyanyi dhewe liyane istirahat. Ya ngene iki wong tuwa bejo le. Lah jenenge tante-tante kok ya. Lah arep tuwa ning laris manis-manis. Heeh. Nyenengake. Ora apa-apa ben laris. Ah nggih. Kene to iki. Wah oleh sawer malah nangis aku. Pak kula nangis ati lumpuk. Heh? Pribadi aja nesu lho, Wan. Pribadi. Kayak krungu dhewe. Pribadi. Oke soleh wis. Rasa padu ning kene. Mengko ning ngisor, nggih. Napa niki, Mbak? Gawake apa? Mintae napa? Gubuk asmara? Nggih. Nggih, gubuk asmara. Bawa ora? Ayo bawa no. Apa pisanan? 200. Nyingkar nyingkur. Wah. Lere. Ojo serik kowe, Ban. Oh. Oh nggih, aduh wis ben ra apa-apa. Tambah 50 kok. Loh, tambah 150. Nggih, matur nuwun. Nggih. Idola. Nggih. Idola niku nyawer. Nggih. Ya mau nek salto. Moh, kowe wae kono tak tambahi 50 ning salto. Yo dibalekke nek karo Tante Prastiwi. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yen kek mutan. Elok tenan. Apane? Suarane. Makane kuwi aja nyek nek karo aku. Ya Tuwake ora. lho, tuwake sing seksi. Waduh. Wis kaya ontrung. Lehmu enek tenan sia-sia tenan karo aku. Kok gak ngimpi karo aku. Wes ora. Wah, sowan. Ngene lho. Mendem sik. Ben ketok ayu ngono ta. Heeh.
lelampahan kang wuri tambahi 50 meneh. Nggih nuwun. Jan nyenengake tenan iki. Sing joget sing totalitas lho. Wah, beres. Oke, beres. Beres. Apa aku tok kon jungkel kene gelem. Asalkan uang. Iki Ya kene, aja tok pek lho. ora. Aku ndak kowe ra iso ngadeg. Apane? Nek ngepek sawer sindan ki ana lho dalang yuk ra iso ngadeg. Dalang endi? Dalang tanggoku. Ngono lak tanggamu. Nek kowe tetep bisa ya, Le. Iso aku tetepan. Ora iso golek carane diakali. Nggih. Oh, nggih. Nggih sinten, Pak? Oke, suambok. Oh, digo. Wah, kesuwane kok nganu e. Walah. Niku wong uri dikeki. Mbok mboten sah, Pak. Heh? Nya aku 20.000. Tak gawake nih. Wah, wong cetril kudu. Tresna tulus nadyan ingku buk asmara. Yo gek anu. Apa? Ayo Tante Prastiwi. Sor. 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 Yuk. Jan apik tenan jebul ya. Kon piye Pak? Kon mlumah. Dumbanya awer aku karepe kon mlumah. Gelem tenan Mas Cilaka kon. Lah iya. Kon mlumah ya beres.
kemeringet tenan aku. Meringet. Ya karo olahraga. Nah iya. Wong ngerti kayak penggemare meneh engko. Lah iya. Heeh. Aduh. Aduh Pak, pisan mawon. Ning pindho ya ora apa-apa anggere ana meneh. Catatan sakjroning ati. Kaya barang aku kowe dan karo dia. Nggih sampun. Nggih, oh nggih, halah. Murah duit tenan tambahi meneh. Nggih, halah jan. Siapa lagi? Loh. Nggih, matur nuwun. Duh jan. Jumbul sik. Salim Pak. Aduh. Disalami piyayi bagus. Punten iki. Pun, matur sembah nuwun Tante Prastiwi. Nggih. Pun Mbak Elisa kalih Mbak. Monggo Kang Bintang bayaripun kathah. Wah, wis. Laturi majeng. Gleleng. Iki ketoke lumpukane kuwi padha ronggone dhewe. Ya iki agek nganu kabejan. Bejane dhewe-dhewe, rezekine dhewe-dhewe aja demeri. Biasane sewengi ya mung 100. Nah, disimpen Bu. Ana Niki luar biasa ten Pilang Rejo nggih, kathah sing nganu paring rezeki nggih. Biasane ya mung sewengi mung 20 ngono kae. 50 saiki wis wah Maer. tonjo. Pokoknya disimpen Bu, niku wis katresnane nggih Bu Prastiwi. Kalah bintang tamu tenan iki tak etong-etong mau mbok ana 12. Swidak rolas ki piro? Mbah rareti. Saking ngokehe swidak rolas. Saking ngokehi. Nggih. Niki mau Mbak Oriza dong sido Mbak. Nggih, Mbak Oriza. Karo Mbak Ayu sisan. Disidake Mbak Ayu kali Mbak Oriza. Ana Bu Wahyu ya urung. Ya engko nggo keri ta, posisan. Bar iki apa? Podang kuning. Iya, terus Terus apa ya? Idam Sari. Napa, Pak? Ngidam Sari. Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Sek napa riyen? Napa niki? Walah nek nuruti wong samene mumet, Mbak. Podang kuning dulu yuk sama Mbak Oriza dulu yuk. Mbak Ayu ora. Nanti Mbak Ayu Tiwul Gunung Kidul. Nggih. Ojo dibanding-banding kene kapan niki, Mbak? Kok nggo penutup ya? Penutupan. Oke, siap. Penutup di sesi limbukan. Kok goro-goro sing dereng dipun pinangkani mengke dipun pinangkani wonten goro-goro. Nggih. Menika minangkani menapa rumiyin Mbak Tatin, Mbak Elisa? Oh nggih. Wonten sing duweti Tiwul Gunung Kidul. Enten mboten, Cowok. Pak? Saking Monggo, siapa? Pak. Nggih monggo Pak. Dari Tiwul Gunung Jakarta. Kidul. Dari IKPR. IKPR ki apa, Mbak? Ikatan Keluarga Pilang Rejo. Nggih. Nggih. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Nggih. Oh, nggih. Nggih, Pak. Monggo. Monggo Pak. Mik apa mik? Mik, Pak, mik. Mik gitu Mik. Mik nggih sing bener mik. Sik bener mik. Aku nganti kebelet ket mau warak nyanyi kebelet ndelok Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Soalnya nek lurewe ngasih gumun ndelok kok samping. Pripun, Pak? Jeng nyanyi. Nyanyi nggih. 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 Arep dikei dhuwit meneh 2 yuta. Oh Nggih. ya, alhamdulillah. Niki salam-salam riyen nggih. Monggo Pak. Nggih, kanca-kanca IKPR. Monggo, Pak, wonten tengah, Pak. Terutama sponsor kita Bapak Haji John Pak Haji John. di Ciledug, Bekasi. Ciledug, terima kasih Pak Haji John. Mas Sasmito juga Oke, Mas pendukung Sasmito. untuk pembuatan kaos, Oke. pembuatan pin dan lain sebagainya. Sembah nuwun dukungannya.
Dan juga selamat ada orang Jepang ya. Ada. Kalau bahasa aku orang ngerti apa? Aku tidak tahu bahasanya apa ya, Misaki. Aku tidak tahu bahasa Jepangnya apa. Wakaranai. Betul. Oh, udah bisa. Ini bisa, Jawa bisa. Domo arigato. Selamat untuk Jepang. Iki mau nyanyi apa ya? Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Nggih. Kondang dik kapek lan diwul watu lintang apa watu kapur bapak kesene aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur kathah ingkang misuwur nggih Pak. Mape papan wisata dik asate ngopo wadi abang cekae apa kebakan jiwa sinden Pak ketoprake dari neng gunung kidul kurang idul Tiwul Gunung Kidul pulen sanget nggih Pak. Pulen tenan. Enak tenan. Tak pikir sampeyan lali Pak karo aku sang Gunung Kidul. Sing kondang dik gaplek lan diwul watu lintang apa watu kapur babagan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur papan wisata dik asate ngopo wadi abang cekae ora bakal kuciwa sinden Pak ketoprake campur sari neng gunung kidul dik sing misuwur akrakal baron lan kukuh iku kabeh papan wisata dik sadhe ngopo wadi abang ora bakal kuciwa sinden Pak ketoprake campur sari neng gunung kidul dik Tiwul Pak Gunung Kidul aku orang
ngidul Tiwul Gunung Kidul jan pulen tenan enak tenan nggih sampun dipun pinangkani matur Bapak sampun dipun Mas Gading nggih wau kula nyuwun ngidam sari masih pareng mboten oh nggih mboten napa-napa nggih kangge kanca-kanca sedulur seni ing Jabotabek nggih niku wonten pamundutan Nggih, sama Mbak Ayu nggih, Pak. Oh nggih, monggo. Nggih. Kajenge Roto. Kajenge Roto. Ya klasik senengane klasik ya. Salam IKPR munggah engko nek tindang duitke ya. Nggih. Heeh. Salam kenal sinten? Kula Ayu, Pak. Ayu, nggih saking pundi asline? Kula saking Bantul. Bantul, nggih. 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 Monggo ditindring. Duh wong ayu bebujane ngati Jan swantene luar jos biasa. tenan nek niki. Kaya ngene wong nandang asmara Swantene kados nganu nggih. Pak Mantos. nggih niki adine. Tukang sapu. Tukang Mirip sapu. ngono lho, Pak. Nggih. Apa ta awakku dhewe Duh dewa Jawata Agung weleso mring awak mami besok kapan katakan cecer lan wong ayu Wong ayu apa wong lemu, Pak? jan lemu ayu manis andeng-andenge pas Pas. Mas Budi enti nggih aduh Tandane nek ayu niku pripun? nek ayu niku alus nglembono terus sopan santun niku sing ayu atine Ngaten. umpamane ronah kodo tanpa prau sasat sarah den jolotri idam sari as moro enggak Sugeng rawuh Bu Ponewu Bapak Kapolsek Daramil Bapak Lurah ingkang gadah damel saha warga masyarakat Pilangrejo matur nuwun pun dihibur dalang Ki Gading. Mas Gading Pawukir mudah-mudahan nanti rasulan tahun depan manggil meneh Amin. Nggih, diantu-antu, Pak. nalikane ra ing dalu atiku
lem-lemen sira wong ayu ganti mati ora bakal lali lakai lintang emblaku IKPR, ayo Mas Tukar, ayo, monggo IKPR. Umpama sliramu sekar melati, kukum mengidam hari. Umpama sliramu margi wong maneh aku kangen bakal lewati sinaksen lintange lupu semono janji prasetyaning ati aku mandale mitra rinoso rasa rasane griya rasa jagat raya kalingono ukiran samudra ora ilang menangisi aduh hati-hati salawase enak tenan iki dindang-dindangke ya kan. Cuma kok ora enek sing metu. Pun kesel katoke nggih. Kesel, heeh. Ngantuk, yalah. Lalikan nira ing dalu atiku lem-lemen sira wong ayu. Nanti mati ora bakal lali lakai lintange mlaku matur nuwun Mas Gading, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Berkah barokah salam sehat. Nggih. Matur nuwun. Monggo gantosan. Nggih. Monggo Mbak. Bintang tamu. Oke, menika yang belum dipinangkani banyak tapi nggak bisa semua pas limbuan ya Mas Gading. Jadi yang dipinangkani 1-2 aja. Nanti yang belum bisa dipinangkani waktu goro-goro. Amargi lakone nggih penting, nggih. Mboten namung suka parisuka tapi nggih lakonnya harus lengkap. Nah iki sing durung mau podang kuning ya Mbak Tatin. Terus apa aja dibanding-bandingke. Nah iki ada Bu Wahyu yang belum podang kuning dulu terus nanti ditutup sinden-sinden. Ojo dibandingke bareng-bareng. Ya Mbak Wahyu. Langsung seragenan mawon. Langsung mawon. Yuk, ya Mas. Langsung nggih. Langsung mawon. Langsung mawon, langsung dangdut. Langsung seragenan apa dangdut monggo nderek yo ben penak ngono lho yo blak kok kena saka kendang mawon Mas Heru kaget kabeh aye sana Bu Wahyu Krisnawati warga laras lho iki
Uyuran anggolek sing tak sayang bang mubeng mider anggonku golek ora krasa esuk awan nganti wangi meneman yen nganti yo kang nyawa eyang anggolek sing tak sayang kencangan mana inginku golek sarwi ngoceh dheweke malih rento Seleret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwalian si podang andutut ati sing tak sayang moga-moga miteran kanggo goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti yo kang nyawa yang tak sawang mencone ngapang kekenjangan tarine saka katawa cek dheweke malih bentuk elakaing tak suwun mbok aja ngeten padang kuning gawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen ngandon nyanding silane tutut ati kepranan ora mandut iku sansaya dateng rasane serpikat tuluke bener Wahyu Krisnawati matur suwun Aja linggo sik ditambah all artis yuk. Aja dibanding-bandingke rame-rame. Sampai ke Bu Pras berdiri semuanya. Berdiri semua. oh
Ojo dibanding-bandingke. Yo saka Mbak Agnes yo. Yuk, Mbak Agnes yuk. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti kalah. Tak oya aku ya ora mampu mong sak kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti.
Aja dibanding-bandingke wis selesai. Pamundhutan ingkang dereng dipinangkani mengke diteruske ning gara-gara ya nok ya. Iya, Pak. Saiki neruske lakon sik, lakone isih dawa banget lakone. Iya, Mak. Engko iki lakone dawa ngarep iki. Iya. Yo kek neruske lakon sik no. Iya, Mak, ayo. Tansah marawamuring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinemon tolong ing kalbu. Pambukaning warana dalan saking leplayape ngaluyuk pindha pesating sumpena